hampir Bu Bambang sih. Bu, mangkat dong. Jam. Bu Bambang. Oh lah tak pikir wis mangkat. Piye? Alah, engko acarane kene 2 kali ya. Heeh. Saiki nganggo pas mecan sik sing gone Olive Hijab sing warna anyar kuwi lho. No coklate. Heeh. Lah engko resepsine gantine. Heeh, yo gek tak enteni ning nggon kene yo. Ora suwe-suwe lho. Mbak, enteni Bu Bambang ki lho. Sing tak engko ki, Mbak, engko kacamata penak banget, Mbak. Ora usah wedi. Melihat pete enak, tegak paripurna. Terus Mbak aku seneng dhewe iki murine. Gek iki kowe ngerti modele sik. Ora gawe konten sik, Bu. Heeh, ya. Geleken. Apik to iki lho bolong-bolong. Lah, iki tapi nek dingguran rawang Mbak gek pete penak banget pas mecan ndek Olive Hijab modelannya lagi arep launching. Lah, iki nggone ya jenenge rego yo nggawa rupa Mbak nek goleke penak nyaman ki mesti kudu gelem regane nek mesti sekedar golek murah ya aja golek nyaman Mbak wis murah ya akeh sing ngembari ngono bae nah sekali-kali ki ra apa-apa tuku koyo ngene iki jenenge Safri God nah apik ta Mbak lha arep amung tamu gone mantu anake Bu Lurah ya ayo Bu lho wis ngene ya siap